tapi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wis biyen. Ken biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya meng aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting Patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip kuwi sing dinteni apa ta ni? Wong urip sing dinteni modar. Ku meng kari antri, ngono tak omongi. Meng kari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro manungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip. Sing gawe urip Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kowe karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora usah koke ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka tok wejang. Piye ladalah, ora ladalah iki serius. Tru, ngati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep.